kabeh para prajurit. Ya aku maturun banget kelawan kowe kabeh. Mergo ing dina iki wis padha nderekake aku ninggalake saka ing Kabupaten Trenggalek. Yo gene aku nganti ninggalake saka ing Kabupaten Trenggalek. Mergo ing dina iki aku sekatundung. Saka kersane Kanjeng Rama. Entuk ing dina iki aku ora diparengake tumapak ana ing Kabupaten Trenggalek. Mula yo para prajurit kabeh sing tak jaluk kowe lan kancor wangmu iki padha ati-ati rawas padha. Mergo urip ana ing jabane kabupaten iki akeh bebaya kang bakal tumeka. Mula sing tak jaluk ing dina iki siramu padha waspada. Mbok menawa ing mengkone ana bebaya bakal tumeka, mesthi wae kowe padha kegladen sabedinan. Jebul iki ana pawongan. Wis tak jaluk mendo sawetara. Mengkone sih bocah wae. Ora teges aku tambuh kelawan kowe iki ora. Nanging pancen lagi sepisan iki, aku ngerti kelawan kowe. Sak tenan iki sapa njur saka ngendi papan dunungmu? Ya diwanake wae. Aku Raden Subroto, putra dalem ana ing Kabupaten Trenggalek. Ora dadi boyo pangapa. Tak aturi jumeneng luwih dhisik. Ento aku wis ngersakake kowe ora bakal kualat. Ora dadi boyo pangopo, mengko tak aturi jumeneng luwe dhisik. Ing ngarep aku wis kandha kelawan kowe, aku pengen ngerti sak tenane iki sapa, ndur saka ngendi papan dunungmu bocah watu. Cempluk Warsia saka ing desa Ngampal. Isih wewengkonane Kabupaten Trenggalek. Cempluk. Saktane mono gawe kaget ing atiku. Ora ngerti sangkan paraning dumadi njur kowe iki keplayu kang kaya ngono. Ento tak waske iki playumu lonjong mimis. Ento pancen kowe iki lagi wae didukani klan wong tuamu. Apa ento kowe iki lagi wae diuyak marang kewan kang gedhe? Jaluk sabiyantu kelawan aku. Iya cempluk. Sarene desamu ki Ngampal ateges kowe iki sekawula nang Kabupaten Trenggalek. Nek sadurunge aku mitulungi kelawan kowe, njur iki ana perkara apa? Diuyak marang sedulurmu dhewe kang aran Gento. Njur karepe kepiye cempluk? Kepengen duwe bojo kelawan kowe. Apa kabeh mau ora kok elingake? Ento saktrane iki ora pantes. Ento Gento iki kepengen duwe bojo kelawan kowe. Arep merawoso kelawan kowe cempluk. Cempluk, yen ngono aku bakal mitungi kelawan kowe. Ana ing pepukuran kowe dhisik. Mas. Ya, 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 gambare jebule kang ngene iki. Pantes. Pantes ya to cempluk.
cemplok. Ayo. Apa iki sing aran gento? Ya bener, rambutnya wis paruh kok. Sesuk dijak ning pasar ponan tuku nomban iki cocok, Den. Terus dadi akeh. Kalah tani mangoen. Dene to. Kalah tani mang. Kok sari. Kalah. Kowe kok ndak omong piye iki? Kalah tani mang. Tani mang, tani mang piye? Kok. Mengkudisik. Mbok yo sing alus. Aja grusa-grusu. Omong tak. Cak alus-alusan padha genahe tes tak omongi bayang Mas Mang Mas. Kok omongi kepiye? Yo. WA-mu tak lebonane WA-ku. Sing teko dijelasno nek omong. WA WA goblok. Lah aku ora teko blas aku dadi. Jebule yo dundung WA. Lah tanggoku jaman ki malah mundur kuwi. Lah salah ayo. Ola sekolah kok. Oh ngono to. Lah aku elek sekolah kok. Lah sekolah dipreni. Yo kliru. Sing kliru sapa? Yo nganggo cendhit temamek tul. Blung. Tekon kelawan aku. Ayo ndo. Ya diwanuhake wae ya. Dirungokake. Yo. Ento aku Raden Subroto putra dalem ana ing Kabupaten Trenggalek. Alah modus. Modal ganteng. Modus kuwi sing digone ponan kuwi ya. Tuh, iki jenenge wedhus. Wedhus. Sing digo bodho dibelah iku lho. Tuh. Wedhus aduh. Wedhus karo modus iku beda. Yen ngono bener yen to jenengmu kuwi Gento. Aku Gento elek-elek yo perguruan tinggi yo. Sedulure cemplok. Sedulur dhewe. Yen to kowe iki ngerti yen kowe iki sih sedulur karo cemplok. Yo gini kuwi seneng karo cemplok, arep kopek bojo. Lah nek karep aku te bojo jumbo, pedus karek sitok lan tak aku ngelong kali iku lho. Kayo peduli iki lho. Aku ora tau awur kowe. Alah ndek minggu paling dalan lemi ngono. Alah. Ndek minggu paling dalan lemi ala. Aku kepethok kowe iku nek kene iki ta. Urung kenal karo kowe kok. Bocah iki piye nek Lemi. Lemi e sapa e? Alah goblok. Nang lho kok jenenge bupati. Dan iki kakean mi wedhus iki. Pantes rupane kaya wedhus. Ayo tengok. Mbokku yo ngene jalane nek gondang biyen tak timang-timang dhewe, aja ganteng-ganteng dhewe. Mbokku muni ganteng ala-ala wong liya ngalani. Kuwi mergo si mbokmu iki mesake karo kowe. Lah nek kok mentol ngemi yo. Mesthi wae si mbokmu ra duwe kaca kuwi. Saking ngene ya Gento. Iya Mas. Ing dina iki aku iki dijaluki pitulungan kelawan cemplok. Aja gelem. Ya gene ora gelem. Wae tak awake fotoe. Mergo kiki luput. Entuk kanggo kiki ora bener. Yen to kiki kepengin ngepek bojo kelawan cemplok. Ah, liru lah kanggo mek kanggoku bener. Iya kok lah, Dul. Ah, mergo negara iki ora tatanan. Nyata to apa? Ya panguwasa to. Ah, watule lentok aku lho aleh. Nek telanje niki wong cuke. Tanah merah kalau wong lan duwe. Wong dene lho aku liwati mangan bakwe tawo lah. Lho kok iso muni cuke yo cuke
wong sugih iki dono wewe iki karo menungso lho. Apa aku anggap kewan to? Lah pawakmu kaya ngono ceri. Kalae mbok ambe bapakne gawe aku blut-blut menawa wis ora diubleng utek ublek usir ben badus kaya sak nggon-nggon dadi yo. Alah paling wong biyen paling kudungi. Paling dikudungi jane meneh wis dadi. Wis saiki ngene gendho iki, iki wektune iki sing wis ing dhewe iki aku dadi pepalangmu entoke kudu bali ana ing desamu. Ah, nyanyi wae Mas. Kepiye? Ento tak jaluk yumpu, oleh ento yo tak jaluk, tak kudu bali peksa. Kena njaluk bisa nyempal bau tengen bau kiwon suprot. Oh, delapan blotol yen ucap. Prajurit, ayo dikeroyok. Thank you.
ini pamrih jujur lan jujuk pemerintahane. Ayo si
Kocor wangmu sepada besah basah kayak babatan paci. Bener kandamu mulitmu ngapeh podo kepelayu mergo sepak terjangi anak buahmu. Neng aku lagi hati masih gato kalah sentile sing gede maju naik gila kelimu ayo musom aku yang ngono ditempake kue apa aku sing bakal terbabak depan dia lakon pecah silamu weh. Saya